Hah? Angel. Angel. Oh. Paling gawe dalan ngono kuwe lah nggo bancik nggon watu ireng kuwe. Gawe ambal maning bae medun Kang Toha.
Jawa kowe watune rono. Hmm?
Apa kulit tak donan nyong? Tak donan nyong Pak Kang Toha? Tak donan nyong. Dari kalere nek saya. Oh kowe wis obah kowe. Iya, leng. Nek saya kae tak donan nyong kae Kang Isor. Oh. Teren dingin udut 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 ya.
Oh. Gua tak talengi yo.
Apa? Korek terus, Pak.